Bapak Kalisa yang punya apakah yang punya video syuting, selamat bertugas. Wida remaja, kakek bapak babing, ibu semidis keluarga, bapak Ato, Mas Ato, Pakaten Noktina. Sengsara si wis disengaja, matikan wis ora peduli. Duwe niat entok kiai, pada pengen sing seneng ning ati. Kangge Mama Chelsea, Mami Waras, angge direktur sing pada kapur, ake pejabat sing pada minggat. Duwe niat sing durung kelakon, pada pengen duweni jimat wong wadon. Adi Mas kanggo juru tulis Papa Iwaras, Mama Chelsea karo Mama Kalisa. Panganten kanggo Mas Ato karo Batina. Cimat beli pengaji tapi rasane nikmat. Cimat kurang sajen ilok gawe hianat. Wida remaja, jimat beli pengaji tapi rasane nikmat. Jimat apa Pak Wanyar ning wong sejen ilok gawe hianat. Kangge Bapak Wanyar matur suwun, apa jimat wong wadon takonani bukira. Apa jimat wong lanang takonan ning mamaku. Ake direktur sing pada kabur, ake pejabat sing pada minggat. Duwe niat sing durung kelakon, pada pengen duweni jimat wong wadon. Bapak Kubu matur kesuwun, Bapak Kuanyar kanggo serombongan ya rekan sing di wilayah Mama Chelsea, kangge Mama Waras, Mama Pelis, Wira remaja. Pengaji tapi rasane nikmat. Jimat mamaku kurang sajen ilok gawe hianat. Mamaku jimat beli pengaji tapi rasane nikmat. Jimat mamaku ning wong sejen ilok gawe melarat. Apa jimat wong wadon takonani bokira. Apa jimat wong lanang takonani mamaku anyar. Sengsara si
wis disengaja mati kan wis ora peduli antok dukun entok kiai pada pengen duweni seneng ing hati.